binarung swarane kepradangga ngrangin ketawang puspa warna ngoyo saking kadang-kadang puji laras pimpinanipun Bapak Suryanto ingkang mijil saking lalat dan godhongan Sugiantara kapireng pangalipun swanten Widyawati nenggih Mbak Semi Yati ingkang mijil saking lalat dan Pulo Gendol purwa dadi grobokan bersemi lir sumingin angin sumribit lumebet wonten salebeting Baliwisma Baliwisma ingkang ketingal asri salebeting Baliwisma rinengku rerenggan janur kuning sinangga ing pisang raja cengkir gading tebu wulung parisawuli sekar saratawa ing kapasaran apa-apa aron kaluwih ron waringin sak rencekipun miwah sekar staman ingkang wasita sinandi ini ya raga Tan Pintara dangu ana teja angeng wung ya tejane risang temanten putri ingkang sinambating wewangi nggih kusumaning ayu Noviana Diah Larasati sarjana sosial kadherekaken Rama miwah ibunipun nggih Rama Kaswanto miwah Ibu Emilia Diana Ipmawati temanten putri ngagem busana ingkang sarwa retna angémba busananing garwanata katon pating glebyar pating pancurat angagem cuntuk mentul-mentul cacah songo mengko pralamita anggenipun badhe ambyur wonten ing belatan jagating babaran agung mugi tansah pikantuk berkahipun Gusti nenggih dunganipun para wali songo ingkang mapan manggen wonten ing tanah Jawa lon-lonan tindakipun temanten putri sampun dumugi sasana Dampari Nego kepareng kalenggahaken kaliyan ingkang Rama nenggih lenggah wana raras sesemek babut permadani wonten kanan kiringipun temanten putri sesekaran manca warna wonten abang putih kuning ugi sak warna-warnanipun kadya Taman Sri Wedari ingkang kaputer mapan manggen wonten dalemipun Bapak Kaswanto Ibu Amelia Diana Ipmawati ketinggal para tamu sampun bak blabar saperlu paring donga pangestu dumateng ingkang wini suda rikala semanten para kadang-kadang puji laras kepareng tanggap sasmitya go haminyuwuk gending ingkang munyuk ing madya gantang kula dherekaken